karya ing purba wasesaning Gusti ingkang Maha Suci ingkang satu babar karahayu. Satemaing mangke rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasalira kumanduk handika sami dalasan kawula sakabeh. Nuwun ing mangke kunjuk sagung para tamu kakung sumawana putra ingkang dahat kinurmatan muhung sagung para pilih sepuh pepunden satu kalau pinumbi so kinabekten saklangkung kunjuk sagung prapangarsa pangembane praja ingkang estu minangka tempo palungguhing para kalodasih ingkang maha budi dharma. Rama yai para kadang santri dahat kawetaati miwah bare agung warga dusun kena reja pilang kenceng muda wedok ingkang pantes sinugar sarna kawapun mawi gareng Cakrawangsa yontit saking tlatah Kartoharja Magetan nembur dawuh saking para kadang campur sari karya taruna budaya mijil saking tlatah Buduran Mejayan Madiun pangayom panjenenganipun Bapak Lurah kang kepareng ing mangke pituhun dawuh keluarga kang panjenenganipun Bapak Slamet Supriyatin dalasan Ibu Anis Sunarsih anggenipun kepareng manem Brahma rawuhipun sagung para tamu kakung sumawana putri lekasing sedya hanggayuh nugra saking Gusti ingkang Maha Kuwasa kepareng atur kawilujengan konco andika sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kabahagiaan kamakmuran saha kasarasan berkah rahmating Gusti Zat kang Maha Suci tansah lumentah kunjuk handika sami yen sampun kepareng nggaraken penggalih menakaken wanci mangestreni nayogyani keluarga kang panjenenganipun Bapak Slamet Supriyatin Ibu Anis Sunarsih anggenipun sampun kasembadan miwaha putra dasan putri kang binadang kinasih Den Ayu Yola Widya Maldini ingkang minangka abagus Setu Rizki Dika Pratama putra saking Bapak Sukamto Ibu Yuning Suhartini saking Laladan Ngawi Budiastana saking sagung para tamu sageta andayani bebrayan kang winangun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah amin Allahumma amin. Para kadang campur sari karya taruna budaya kadherekaken sekawan Widyawati wonten panjenenganipun Den Ayu Mega Den Ayu Silvi kalian bojone Yudi lan ugi Den Ayu Sinta Santi makara sarangan sareng para kadang Widosari Audio Sound System lan ugi live streaming di channel RMS sedayanipun wilujeng dalu sagung para tamu mangga lelenggan sekeca kanthi madu-madu kang galih mirsani kang laras para kadang campur sari karya taruna budaya mangga. Kepareng monggo artisipun saking para kadang campur sari karya taruna budaya dherekaken monggo.
swasana kalenggan dalu kang prayogi ingkang kadherekaken asemi kok apa suwukne ta kesel ta Dik nah yo istirahat ngesak oke besok toh ya dipenane anggo-anggo niki para yoga-yoga anggenipun badhe angedapi kopi saestu gayeng regen swasana ingkang keparing kadherekaken saking para kadang campur sari karya taruna budaya saking Pratambuduran Mejayan kang piniji dening ingkang Hamengku Karsa keluarga ageng panjenenganipun Bapak Slamet Supriyatin dalasan Ibu Anis Sunarsih saklawangsa anggenipun sampun kasembadan miwaha putri kang kinadang kinasih panjenenganipun Den Ayu Yulawidya Maldini dalasan panjenenganipun Abagus Setu Rizky Dika Pratama anggenipun sampun kasembadan sambut suwitaning akrami amangun bebrahan agung pikantuk lumintu widyastawa saking sagung para tamu dados keluarga ingkang kebak ing kabagyan kamulyan karukunan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah amin amin Allahumma amin kepareng ing mangke sugeng rawuh sugeng dalu para tamu monggo ing mangke panglipur jambening sayah saking para kadang campur sari karya taruna budaya derekaken sunggal ndoko setunggal wonten Den Ayu Mega karya taruna budaya monggo Wilujeng dalu anak widok. Wilujeng dalu. Iki wilujeng kok wiludes ya iya ngono. Aku anu atiku ki rada ora sensitif. Nyapa? Nek krungu wiludes ngono ki rada. Nyapa to aja sok ngono kuwi to, Mas. Heeh. Ngapa? Kok koyo tahu numpang ning cowek to, Mas. Aseme Dedeloken to, Mas. Iya. Kaya tahu numpang cowek ya. Ayo tahune pepekmu cowek. Tanganku. Aseme. Atur salam rumiyin Om Pip. Iya, Dik. Gak. Nyapa to? Gua aku nek tak ngarep elek kok. Ayo, Dik. Iki ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu. Nggih. Gange lah ombo, Mas. Kok sombong? Lah mintekno tosaku gak iso mlebu lho, Mas. Oh, gua jam wis duwe. Tosa sik. Tosa iki gak yo rodone telu to. Nggo musungi sampah kae. Langsung galon. Musuh galon. Mintekno pirang metri galon, Mas. Mek Eka. Ya Mega. Ya Mega. Apa aku mau calos. Oh iya. Tetembangan kang prayoga rendene swasana kebak ing kabahagiaan sinengkuyung rawuhipun para tamu pepandhen. Nggih, Om Pipit. Iya, Dik Mek iki Kak. Ya. Panjake nom-nom Mas Rapai seneng aku ngene iki. Ya, biasane pedes. Ya kayo Kadika. Aku muni gak ngeslep juga. Ora apa-apa kowe mantan preman kok. Biasane iki petoke tak yono wis. Iya. Iki langgame apa manut dirimu? Ngono sak bawane. Pilingane nang Asmara Ndono pelok. Berarti ya ngeten. Apalah wis tahu ya. Ngenteni. Nggih, Kang Mas. Ngenteni. Momon ngenteni ya pangkur ae. Pangkur asik. Ming aja kok bedhek sik to ben cangguri ben kreasi kok. Ketoke
gak kreasi. Nek ra dikode modele cah meneng ngono kan. Mingkar mingkun. Tombloke ngene iki. Kosok ra enek kata-katane aku iki sayang peyang kuwi terus lho ora apa-apa. Tak gantine isin aku. Ora tak anu. Peyang kuwi sayang aku. Asem ya. Tak ganti. Wis to, asmerondono balik. Manonan. Aja turu sore kaki. Sandang lawan yo iku bagian nipun wong meleh sabarna lanang Mas Trigel ngene iki bahagia aku. Gak kaya jaman setahun pungkur kemelet pacare ganti-ganti iki. Ya kudu ngono ulang aku Iya, pacar iku nek iso wong lanang ki duwe seret akeh. Nek iso dilatani. Menek bojo ya siji ae. Iya. Ngono. Aku ngenteni tekadku. Campur sari. Lah iki ngopo kok nyone aku iki? Nyapa ngono ya Mas Teko. Karan campur sari iki kudu penuh dengan kreativitas. Nah, yo ngono kowe. Dadi kowe Mas gawe jim-jiman. Oh, lho Yayan aja sampai kalah. Kudu gawe saingan. Nek perlu saingan masalah di bojo ya. Untuk di bojo ya.
Lho iya ta. Ah, bacukan ta ya. Aku ki jare aku ora ben anakmu. Wis aku bocor sayang. Gak sido. Bae akemu kowe banci no, gak sido. Gak sido. Lemah. Kledeng. Ayo. Kayak sing ngatasi ya. Ya. 750 Mas. Piyeh yo ande. 250 ya engko ya. Alhamdulillah mekarku sesuk lunas. Botok yo mikir mekar bener. Baku kowe. panglipur saking Borokadang campur sari karya taruna budaya kang keparengan alun Trida Lumantar swanten ingkang endah arum saking Den Ayu Mega gayanipun emangke panglipur jambing saya kang semakin menggali sana kang keparengan midhangetaken lumantar Borokadang Widosari Audio Sound System kalenggan dalu Makarosari di Sagung Borokadang video syuting live streaming remes kalenggan dalu puniki mangga ing mangke setunggal mbaka setunggal gilir gumanting Den Ayu Silvi dherekaken Borokadang campur sari karya taruna budaya wis to
Oh, alah. Halo, cantikku. Ya ampun. Ah, ya ngene iki lho dadi Gusti Allah ki nyembadani paring berkah. Kadang sok kanca ki suwi ora ketemu rasane kangen. Lalah iki ya iso kabul iso ketemu karo. Ah, sehat